warahmatullahi wabarakatuh lur. Sedina iki mau Pak Mblotong wonge sibuk mergo arep mancing. Wis golek pakan, golek telo. Iki mau sedina iki mau mulih lho. Iki wis surup wis arep magrib urung mulih. Kaya lho ya. Kayak iki udan pisan gerimis. Iki nang omah, aku nang omah dhewe ora nek koncone ya. Wis ora nek koncone. Ki engko Pak Mblotong ku nek mulih arep get-get lho. Gerimis lho, gerimis. Dan ya mene rong mulih lho, sapa jajal nek wong ora pegel medina. Nek pomo anu ngono iki jam ya mene iki rong mulih. Sapa sing ora pegel? Jel. Ya mene rong mulih udan. Nek tak seneni aku engko jadi bojo ganda. Piye lur, Jel? Iya lur ya. Kok tak wong nek mulai tak get-get iki tak ketak sangka kene kolawang. Ayo lur ya. Oh, kok engko kamerane tak delikne lho. Jel piye. Ya. Oke, tunggu dulu ya lur ya. Engko arep tak prank lur ya. Pakane telone barang kok tak guwaki lur ya. Jajal wong ning kok piye ngono ya. Lur. Iki kamerane tak delikno ning kok kono lur ya. Oke, tak siap-siap lur ya. Saya sebentar. Tunggu tanggal mainnya. Tunggu jam tayangnya ya lur ya. Loh, telo niki kok tak guwak ya lur ya. Guwak. Kok gimana? Kesini nggak dipangan ya? Yo, diam tuh. Menurutnya aku ki ngeprank kuat ya. Ya kan. Wis berhasil ngerekam main dreng. Ganti rekam Pak Tong. Ini di bawah. Wah, rong mulih. Makane Ini iki kok mobilnya. mobil kok nggo motor kok. Mana pak mobilnya bang mau? Gak, emang wis mulih. Budal nih. Engko telone arep tak guwak ini coba ya. Lah, kita layakan ya. Eh? Kita layakan ya. Duk telo anu kuwi kok ya. Kok gentian ya. Genti Pak Tong kok ya. Digiyetak ngono kok. Oh, kena udan. Ben udan kok wis udan-udan jamane urung mulih kok. Gek ning ndi parane jal. Wis Mulai dari kaget terus lemes yo. Mak, aku udan gak apa-apa. keudanan nyapa. Ket mang tingak-tinguk oh ya nerong do mulih kok. Mana sung? Semutan ini kini tok. Mungkin gua di Pak Brodong ada mulai sase udan. Makane Mulai kuwi. keblok-keblok tak tahu. Biyen keblo-keblo ya ben. Malah udan-udan tak tahu. Ya jane ngono anu gak duwe jam kok arep tak seneni engko. Jajal engko kuwi telone engko arep tak guwaki. Engko delikno ning kene meneh. Kamerane delikno ning kene engko. Kesek warung. Rekam ae. Malah mbok rekam. Wah, ketok nek gak nganu. Mbok rekam kok. Kok delikno ning kene wis sik.
Ngguri wonge. Odi. Teles-telesan no. Udah terus kalau gitu mau. Kok berat mancing mesti gamene mulih. Ki pakanmu telo ki tak gebak engko. Ojo. Ben kok iso nyapo kasar. Wah, aku tuh Yang ini kan lagi mulai. Degon. Gon apa? Gua mancing ini. Iso. Iya berat mancing kok mulai. Lah iki lah udah aku kopi ngono. Aku gedek iki. Aku mau gedek nih. Timun. Wah. Sampai tanda terus coba. Aku mancing mesti dembung ya kok ulian. Oh, alhamdulillah. Wah. Asalnya 3 tahun pisan jadi mancing betina kok jadi asalnya 3 tahun pisan. Wah, karone direkam. Aku ora mulai. Aku ora ngubah mana. Lu kok dengar kok baru udanan nang ketorsik ngono. Aku kok belum banyu. Wis kumpul nek anu putih. Masih Wong kok ucul gak uli-ulian jenenge. Iya. Ambine sapa Pak mbok gawe? Ambine sapa? iki mau aku dikei Pak almarhum Pak Haji Subakri. Pak kucing itu. Pak kucing itu. Pak Bari. Dari. Mosok iki enak kayak ngono. Iya. Balurah kok. Dudu baru sitok yo iki baru iki. Putih ya lho. Pak Haji. Pak Lurah. Sitok iki kan suwak Pak Suroto. Ya iso. Pak Dari. Aku wis warisane wong. Almarhum. Dia enggak kaji. Pakmu iki jenenge kaji lho. Pak Haji siapa? Sujono. Pak Haji Sujono. Sampeyan gede Pak Haji Belotok. Amin. Pak Haji Hadi Busono. Wis patok jenenge Haji. Pak Haji Terus Pak Bunyai Mur. Murtada. Pak Haji. Yo, wong iki gak ngerti lho perjalanan wong urip iki, ngerti lho. Iso makane wong Makane omong ki kan yo karo donga to, Mas. Kok iso Lah, lagi lor ya. Lagi mulai ki mau bro, bayangne jajal leket sore wi meng. Piye jajale? Papat. ketahuan ki kaya metu to, Mas. Golek telo, golek Kaya persiapan. ada bengek. Lah jere ngono mancing aku udah siap kok pakaran sing apik pisan. Lah kan pakai mobil yang tak mancing. Lah yo ngono iki kok dadak diomong. Nek pinter mancing iki kudune iki yo wis pinter to. Dadak diomongi mancing bayar larang-larang. Ora oleh musan umpatane kurang apik kok. Yo percuma to. Lah iki tak apik iki. Bayar larang-larang malah ora oleh apa-apa. Iki lha nek budal jam piro? Sama apa? Jam 9. Kingko? Eh, Lah jirene isu. lah ya jerene nyapa do sesuk awan neh.
Ya tomblok berang. Tomblok hobi mancing. Gak hobi mancing. Tomblok. Sotik nalu. Sotik. Ya entek bekane to sotik. Gayamu dhisik nek anu mancing ya karo sotik. Terus saiki untungmu wis gak lara. Gak gini-gini tok. Tak dulu pati mari. Tenan. Iki makan. Berarti sok ben dijebut sing kene tok. Ya mbah wing kono iki san lorone wae nek ngono kok. Wong iki sing dijabut. Nek jebul iki kudu stok bot, gak iso loro. Masa ta? Lah aku kan wis ngomong, Bu nanti dua-duanya dicabut. Satu-satu dulu Bu. Lah nanti kalau diambil dua-duanya gimana makannya? Ngunyahnya nanti susah ngono. Batinku paling yo ben balik meneh sok ben ngono. Dari bener dokter itu loro kabeh dicopot kon. Lah kan kabeh dicopot wis, engko jangka pirang ngono terus wis kena nggo mangan. Wah, ora mungkin wis paling gak di loro dino. Bekas Oke, luka. terus maksudnya sing loro iki sing ndi? Wis sing pengen dicabut sik sing ndi? Tak tekoki. Malah. Jadi yang kuwi. Aku gak ngerti kok nek krowok niku lho. Sing gone ning dhuwur ki mburi dhewe ndut iki. Nek guri dhewe. Oh, lho. Mae pi lho, udah minta maaf karo Pak E. Apa? Maaf ya. Tadi saya cewek. Tak prank tadi. Sakne le aku ora tega le. Aku ini kudu nangis sing ngerti wae Pak E. Loh, aku ki galak tapi sayang ya Mas ya. Aku galak tapi sayang ya Mas ya. Ya kadang-kadang bukan kursi. Ndang muni sik oh. Aku Iya. sayang ya. Sayang. Kowe kan asline sik gak sayang kan aku. Ora perhatian blas kok. Sayang itu tidak harus dituduh. Lah aku diubaran apa ditinggali terus ben-bengi ditinggali terus ora tau turu omah. Terus pepek harus ngopo. Kok wis tuweke ngono. Ora ngopo-ngopo amor kan yo. Iki asline no karo aku iki diubar lho, asline gak sayang blas karo aku. Sebenarnya aku nek sayang karo aku. Lega. Oh, gak gitu. Berarti sayangku gak 100%. Lho, saya mau malah kebalik. Mikir lho sing gak sayang karo aku. Sayang ya apa gak Lho sayang opo? Berarti ana opo yo ora umbar-umbarane kok. Rasen umbah-umbah wis tak umbah. No. Lah kan ada maunya pergonan. Tapi gayamu ngewangi aku nek esuk umbah-umbah. Gayane aku wis ngerti, nek arep mancing ngepek atiku. Dene kok takon. Wis ngerti kok. Sejeremu budal iso kok iso mabengi. Ya. Kok. Lenggon. Wong iki arep dekem sik ning kono. Bingung antek mulai jam piro? Sesuk ya apa? Nek Sing mulai mancing ora pon rokok mobil wis baris ning. Oke nek mulai sesuk ki apa, Pak? ora mulai. Ora mancing ya sik. Lho ora kuliah mriku kok. Niate mulai seben betah meneng ngono rejan. Aku tak. Ngopo? Batinku ireng-ireng opo tak iki nek ireng. Kenapa? Bener. Barang iki nek. Rokok. Wuting aku. Wis tuwek senajan ora nyapopo nek ndang tengok-tengok ngobrol-ngobrol. Rokok kuwi ndi? Ora ero. Lho mulai apa nggo rokok emang gak e? Ya Bu. Anu itu tak pakai sewu. Untuk kuat. Lho wong omah kono ae lho. Kan kari mulai. Kan kari mulai nek lesu. Kan wis bayar. Oh. Aku tangan kurasan aku kok. Kan ditutup, Mak. Mana ditutup? Sebenarnya ada ini aku sudah aman. Penuko nih. Kok budal. Wis sesuk wis ora liyan. Iku mengke ora sesuk Sabtu. Yo. Itu sore ini omah aku mancing iki. Iya. Kok iso Sabtu sore ini omah piye to? Lah sesuk iki lagi setuju. Lah omah sak kapan no? Sesuk. Lah ndek kok jare budal. Lah kok jere kok bengi piye to nek omong iki? Udah sesuk to. Jeneng ngomong. Piye to jare? Di atas jam 12 malam itu sudah termasuk Sabtu. Lah kira jam piro? Lah nek mau ngomong jare Sabtu sore wis nang omah. Ya iya bener toh. Lah ya mulai jam piro sesuk? Ya jam 5. Lah gak ngene apa to nek? Nginep ya nek tambahan kontrak ya apa-apa. Nek ditutup, Mak.
Tamu itu kan untuk saya buka dua tampak. Ono. Lor. Dungane ora kaya. Bensin. Senang gemoy lagi kaning senang gemoy. Yo kembali cek ngene kok. Gemoy cek ngene lho, dungane wakeh. Kok tak ndem-ndem. Kayak tenanan wae. Wes gitu lho, matur suwun. Soale wes kabeh paring segitu. Pren ya, tak pren ya. Lalu di senanya. Gumer gubalak menang ngono. Ucap rezeki murah pangan dan dimudahkan segala urusannya lho. Min. Oke, makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.